latihan sore, guys. Iki Pak Dio. Mas meletek meletek apa eh? Rodo. Pak Dio semangat Pak Dio. Acur mak. Acur mak. Ayo mak. Terus. Sip Pak Dio semangat Pak Dio. Ki. Sapa iki jenenge? Mas Waloyo. Waloyo, Mas Waloyo. Wong Bagor. Lengene ya gedhi ya jenenge saiki. Rasa lho saiki jenenge. Rasa terbut. Iso dhuwur. Pengene ngondolane delok tapi. Mas Waloyo. Iki Mas Cuki. Kau jujung apa ki? Jujung pura. Jujung pura. Berarti sering angkat pura lah ki. Bulan berani ya. Mantap ki pokoknya ki. Terus last nol ki. Acur. Tak nol ki. So nangis, kena nangis tak ki. Ah, repot enak ki. Ki Pak Di juga nagonis tipis ya entek nega kurang berapa tega ki kurang saset ki ya oke okay. Pak Di juga om juga alone mudune kalem ser kalem om. Oh enak om. Kini si cowok ini gitu cah ki. Kakar mangan ini. Om juga. Lah pacarmu nanti om. Pacarmu kena kita nanti. Ayo, oke om. Los. Mantap.